lepeh ya mana man. Ini rek, ada Mak Dimaroto, ada Mbak Mimin, Mbak Atri. Pemangsa aku ini mau nganu ya tolak udah deh. Mbak, ayo Mak Dimaroto. Hei, ayo. Tekone telat kok. Munggahe keri, jadi. Gedek-gedek. Apa ada cepai hotel yang mlebu kamar mau ngarep nguyuh tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh. Kok mau mangsuli dhewe to, Mas? Jawabe. Aku kesuwen kok. Kok uluk salam kuwi sunah, jawab salam kuwi wajib arta jawab kok wis kok. Aku butuh pahala loro kok. Uluk salam itu pahala, mangsuli itu pahala. Lah aku, ya karepmu urusanmu dhewe kok. Aku ngurus kowe ngopo? Urus anakku dhewe terlantar kok. Kono-kono anake wis dokter ya, Mas. Anake dokter. Loh, ini yo ono. Pahala kok apa? Pahala ki yo didung. Lah wong kuwi wis entuk akeh banget wis arep ngedung ambulan barang kuwi. Ora wis sampe ke anakmu. Oh, mongko ambulane anyar sing anyari bapak ning. Apik kuwi. Setuju. Setuju. Apik ya, Mas? Aku kuwi wis lara ati kok kae lara meneh ya. Ha, kuwi berarti nek lara ati, nek miturut istilah kedokteran kuwi liver. Hati ini loro. Kuwi termasuk penyakit dalam. Dalam. Internis. Kuwi ora ngerti anake dokter arep ngomong per penyakit iki kita wong pokok. Ha mergo aku ya ora tau loro kok. Ya jajan nggo pengalaman ora apa-apa. Are sing kono mek mati urung tau mati to nggo percobaan. Angel lho pengalaman mati. Eh bener ora iki. Mati kok percobaan iki sik to. Ya yen ora berhasil mulai ya yen berhasil bablas no. Ayo berarti malah sukses lu kuwi kowe. Bener. Ah sukses ning kono arep nopo? Wong iki meh ngantri mati. Rungokne kuwi. Iki wis loro lho. Eh wis telu. Nek kono kuwi wis komplit. Heeh. Gareng Petruk Bagong kari golek Semar arep dan Semar kowe. Semar kuwi wis ana dhewe sing lakoni. Oh. Mula jenenge Semar iki saka tembung semari. Semari. Eh semari wis meleh penggali mati kuwi mantun saking ebak pribadi. Jane wis pinter lho kok ora budal dhewe kowe. Aku nek perkara mati ki wong ki kabeh mesti nglakoni. Nek kowe kon milih. Mati dhisik apa mati keri? Keri. Keri sing buntel sapa? Ayo. Ayo jawab. Orang itu ya mati ngeligo lu orang itu. Ngeligo itu orang ngelampi mati keri. Apa mati disik? Mati sik, mati sik. Monggo. Piye? Mati sik. Eh gak budal ora apa-apa ngomong kesempatane opeh mlaku nang arep nabrak tangki wis selesai. Ngaku le arep budal rono piye jare koordinatore kowe? Aku koordinator ku orang lakoni ming nyawang. Oh. Engko dit banyu ki pira aku sing ngitung. Kalau koordinator itu di baju aku orang ada mati dengan koordinator ya gak kalah-kalah mengkuwi berarti ada yang budal dewe wedi ya ayo bojone dija bener wi bener pak de men kaya ngiring manten kok kaya ngiring manten kalau koncone kan budal karo bojone kok kaya ngiring manten maksudnya ini budal ning Mekah ne. Wah ora, latimu kan atimu ora padha. Iya pancene. Eh, ora lho tenan, awake dhewe iki dagelan tuwek, aja grembug mati. Sik to, kok awake dhewe iki ndase ning ndi kok awake dhewe? Apa tadi nek raup ngampiri ndase sik ngono apa piye? Wong awake dhewe ndase dhewe sikile dhewe. Mbok sik omongi sing tuminah, apa tuminah? Masuk akal. Maksudku awake dhewe sak ndase. Lah tangane. Tak tangane barang. Lah kok nek ndas ora ana tangane nek arep raup kok ya arep raup nganggo sikil. Ayo wis ngono kae lah. Aku malah ngerti aku ora budal iki ngene iki. Ora budal piye wis sah seminggu sak kepungkur kae kok. Ora budal tak hukum. Aku iki ora sing jenenge menungsa sing ngandane kaya ngono. Sing jenenge gareng sing endi kok kowe diundang kono. Ha iki gareng. Sik endi? Iki kuwi dodo. Lho sik. Iki apik iki.
sore mau sak durunge Pak Dhe Marwoto munggah ketok keminter kowe lagi cepet lagi pinter ae. Hei iki Gareng. Irung. Lah Gareng iki di sing temoto saiki dalam era globalisasi. Iku kudu titik ngerti karo tuntasing perkara. Kok kene iki. Kene arep ngerti jenenge Gareng. Ngono. Kowe mlaku rono. Mlaku. Reng. Apa? Lah iki Gareng. Iki aku Gareng. Bener. Iki Gareng. Marwoto kinti. Marwoto kinti. Aja ngrasani Marwoto. Lah sebab e? Mergo taun ngarep iki calon gubernur Jawa Tengah. Kuwi Ganjar Marwoto. Ganjar Pranowo. Pranowo. Wow, wow iki kenapa takon Marwoto iki sing ndi ngono lho. Oke. Marwoto lho oke bentuke. Ono ABCD ta? Ora. Marwoto tembung wantah, Marwoto tembung sing di sarujo, opo Marwoto tembung intar. Iki sastra lho, iki sastra. Sastra. Sastra Marwoto. Ora sastra iki tegese iki mung kabudayane dhewe kudu diuri-uri. Sing tak golek iki Marwoto ora sastra. Marwoto sing apa tak goleki? Marwoto apa mau? Wantah. Wantah. Heeh. Kuwi piye? Marwoto wantah kuwi Marwoto kuwi wantah. Oh. Marwoto sing wantah kuwi Marwoto. Ya wis gur ngono tok iki. Lah kuwi arep njaluk sing piye? Wong kuwi pernah kok. Wantah kuwi Marwoto. Terus entar sing krama? Krama. Sing krama kuwi Marwoto kuwi tegese gunung. Orang waras lo edan era dudang ini. Aku ini kan pacar nyambut gaya malah edan ke yuk. Orang lo kok jemule Marwoto ini kok artinya apa apa mau bedor? Gunung. Gunung kok bedor? Gimana semuanya remi bedor. Wih ini terdoti ganul tiga, aku ini lino main, mutar. Wih si gue tegarin jaluk gue telung tahun reng. Jadi nek pancen gue seneng karo bedor karo gunung. Iki neng Polres jaluk kiriman apa? Mumpung Pak Kapolres lenggah. Lenggah Pak Aris anje lenggah. Malah peh Kapolres kancamu itu sakar go hukumke. Kuwi juniorku. Wah. Kok juniormu ya pokoke ya taun neng Akpol. Kuwi iki nyepeleke. Akpol Semarang go namuku. Heeh. Anakku loro neng kono. Nggih. Melu neng Akpol kuliah neng sekolah kabeh. Ora ya ndagel kaya aku ngene iki. Walah kere. Nah, kowe mas ngonek kedan sik ngoneke kere, kowe ndongake kanca elek meneh kowe. Dari kowe mau mbok rukun guyub sing nyawiji. Nyawiji karo kancane. Lah wong kowe ngomongmu anakmu. Apa kowe ngoneke kere? Aku aja nyepeleke kere. Ngopo? Ah nek kesehatane kowe karo kere iki siapa kere le? Apa kere iku dititahi Gusti po? Gusti to. Ayo sik. Podho-podho titahing Gusti kok perkara kesehatan kok kalah karo kene iki apa? Lho saiki sing jenenge kowe bar mangan rujak, kowe njur ngombe es jeruk, engko njur mangan bakso, wetengmu remuk. Sing jenenge kere iki entuk bakmi ya bakmi, entuk bakmu ya bakmu, entuk tabdae, turu ora kemulan, ora dicokot lemut. Turu ora kaosan ora masuk angin. Ora masuk angin. Ora ana kok kere kerokan ya. Ora ana. Iki yen sing ngomong ora mantan kere ora iso lho ngene iki. Takoni. Lah. Ah, gunung kok. Lho, takoni kuwi ndelikke apa wae. Ora iso. Ana jero-jerone mendebatan bakale mambu. Sing ana tembung basa Arab ki nembungke. Apa? Mahmatu batin tundirhu al ayyam. Bener. Apa tegese? Lah kok bener? Lah apa are nyalahke wong aku ora ngerti tegese kok. Apapun yang kamu sembunyikan, sejarah akan membukanya. Apalagi jejak. Apa iki malah harus jejak meneh kan. Malah dongane. Iki kanca apa penyakit to, Rek? Wis nek kere. Kere. Arep jejak sisan. Aku tak golek wayangan liya wae ya. Wis tenang. Kowe arep melu wayangan liya? Tak goleke. Ngendi dalange ampuh? Tenane melu Pak Narto Sabdo.
kuwi dalang favorit se-Indonesia. Maestro, maestro. Maestro wong piyayine wis semare sing ana kene mung patung wedok ya pun kok dageli patung. Ayo kowe ning isore. Kowe lu tau ngrasake dadi kere. Ning isore iki kok Narto Sabdo. Hei, kayak padeku lho. Oh, kok sedeng? Niku padene niki. Oh, padene garenge. Hei, kese, tak takoni iki mau nggone wau. Apa? Tembung mbok krama terus sing terakhir apa? Entar. Marwoto ki apa? Entar kuwi pepindhan. Pepindhan. Pepindhan iki nggone. Ah, padane mboten benten kejugrukan madu. Mah, kuwi ukir padha karo Marwoto. Madu sak Marwoto. Madu sak gunung. Mergo atine seneng ora iso matur dhewe lantaran nganggo wakil talanging basa talanging atur. Edan ora. Edan meneh. Sesek tak kayang dhewe kok kowe. Ya wis waras, waras. Iki jenenge apa? Waras. Mbek kok dikelotak. Ora, aku tatap dhewe. Ya kan luar biasa. Ya.